sebelumnya. Tadi kan sudah saya sedikit cepat. Ini sangat kasar sekali di sini. Saya tarik saja. Semoga saya dapat. Oh, sangat kasar sekali, guys. Saya sangat kewalahan di sini. Sangat sekali. Loh. Lah kok sandal, guys? Aduh, belum. Episode selanjutnya. Sekarang katanya ada pusaka keris sepuh gading. Saya akan ke atas, pokoknya di situ. Kok ini apa tai sapi ini? Saya akan mewawancarai orang yang ada di sini. Barangkali ada orang yang lewat. Mas. Apa, Pak? Sini. Apa, Mas? Jenengku Warsito. Mas Warsito ini asli kini. Asliku Jogja, Mas. Jogja. Gede di Bandung. Di Bandung. Tapi omahku di Bali, Mas. Di Bali. Iya. Mas di sini apa? Di kene, Mas. Iya. Golek anakku, Mas. Anakku kerja di Hongkong. Oh, kesana Hongkong. Iya. Aku takut deh. Ya, oke, semua gading itu temenan ah. Sopo, Mas? Di kene kayak mau kendat, Mas. Aku kan dak. Iya. Ulah arek kok aku mang energi negatif iku mesti ketarik rene. Nek wet iki lho, ket mang ketarik rene. Orang ngerti aku, Mas. Gak ngerti, yo. Iya, sampean anu, Mas. Sampeyan mari kita buka mata batine. Engko sik iso delok nek kene. Ojo bah, gawani aku mbah ngono. Oh, ora apa-apa. Ojo bah, gawani, Mas. Anu bahas ini. Aku iki rene iki dodol pulsa, Pak. Ora usah. Iya. Ayo, Mbak. Saya kata ini yang bolong. Teman tuh kurang enggak? Waduh. Aku rene iki mang yo numpak ngono-ngono aku. Apa, Mas? Macan. Macan. Iya. Macane ngene sisi ono gajah, ono singa. Bojo iki macan asli. Lho, ono lagune pelangi. Iki apa macane? Oh, gitu. Tak kata batine. Ngene Ora Pak. apa cek iso ngrasakno iki. Oh, iki tak bolongku tak celek wae yo. Sopo? Iki. Ayo jam. Nah, iki kendel iki, Pak, wani. Wani ya buka mata batine. Ya wis. Kae Mbak yo. Aku gawani, Pak. Wani. Gawani. Ya wis, iki ae wis. Ini mati kono. Ya ayo mlaku. Tak buka mata batinmu. Wani, Pak. Ya wis, ngadep rono mbek merem. Dek logo, Pak. Ya wis, dilonggo. Apa li? Kono das kuntung, Pak. Di pinggir ndi? Lha iku lho, nggo kono. Kan dasi. Sing coba takon ngono. Wis suwe ndek kene. Kan wis wae anak kene. Wis pirang tahun? Wis kae 3 tahun, Pak. 2 tahun.
Wis tak tutup meneh yo. Iya, Pak. Kenapa memasukkan energi yang tadi di pohon sana? Itu tolong di zoom pohonnya. Itu yang ada kepala buntutnya. Nah, saya akan masukkan ke medrotor saya. Kamu siap? Siap. Saya masukkan ya. Saya tarik. Wah. Wah, apa ini guys? Duh, kok tak kesurupan nih? Oh, apa ini guys? Wah. Tunggu, Pak. Jenenge sapa, Mbak? Namine sinten? Penuh. Asli kene wae. Asli kini sing nunggu besok ganti. Gantri. Itu zaman kapan, Mbak? Mriki. Aman Trenggono. Sampeyan wis suwe wae iki ya. Sekitar abad 11. Mbak di kene iki akeh ana, Pak. Wong golek-golek kesugihan nomor Kau noli. Kini gini ada pacaran. pacaran. Kan lowek ketoli pacaran Pak. Biasanya di kini gini pacaran li. Anu, Mbak. Pengenane aku kelebonan Mbak di gunung Gedrung. Gendro toko Jepang, Mbak. Alah. Iku yo sing gawa yo Kenal lho ya. kenal. Gendro kok Londo iku. Loh, Jepang apa to, Pak? Lho Jepang, tapi sing gawa biyen zamane Londo. Londo. Sekarang mrene. Bapakne Londo, Zamane Londo. ibune Pas. lho, iki wedhus, Pak. Aja, piye to, Pak? Malah bateran, Cok. Londo Cok. iki pas. Londo mriki Bas. Iki pas. Malah Ndek, daerah kene pusakane Ndek sebelah ndi, Pak ya? Pusakane Dek ngarep kono, Ger. Sebelah kono, Ger. Mari kita tarik ro di kono. Apa iku, Mbak? Kris ta inten ta apa, Pak? Kris, Kris ya. mu gandre iki. Oh ya wis. Mbak iki kok aku bingung lek marasno iki apa, Mbah, wong iki, Mbah. Saken bae wong iki. Lah wong iki wong sakti kok kate kok warasne, cek iso merewas dhewe ta. Oh, wis iso. Terus dhewe ya. Oh ya wis lek ngono, Mbah. Ya wis, Mbah. Ya wis, Mbah. Anu, Mbah, marasno, Mbah, saken, Mbah. Ya wis. Mari kita cek metu dhewe. Pas sampean mari kita apa diduwi di kono ana krise sampean cukup dhewe. Ambil tanganmu ini odok. Mas sampean sini ngono. Tak suka pancai dari. Tak. Wis melu aku pisan, ketarik nomor pisan. Tak sampean ngene pisan. Oh, ndek kene, Mbah. Wis. Ndi, Mbah? Wis. Wis sampean longgo. Longgo. Iki ya, Mbah. Longgo. Longgo. Waduh, lah kok anget, Mbah? Iki paling ngopo iki? Anget iki. Loh. Lah iku cek ni. Loh, Kenapa kowe di kene? Aku bang, aku koyok kudu koyok. oh, kan mambu pete mana? Mang pete. Iya.